Nalika semanten prajurit saking negari Batasari maju dipun papakan Raden Setyaki. Lestari TV Kabudayan, uri-uri kabudayan daerah. Yo Dono. Yo wis ngerti. Nggih. Perang rame cici. Prajurit kok nggo tombak, terus Setyaki nggawa gada, tombak disembar. Terus Setyaki ngoprok gada teng sirahe prajurit. Prajurit jengkrit kendang prajurit. Yo. Sing kedua, yo. Prajurit maju mulai, sing maju kula kali Petro. Wow, apa iya? Asli. Prajurit kalah. Sing kalah. Prajurit bar kuwi wonten pendhita tuwa. Buta sik ning buta sik. Buta maju kula dicokot. Sing dicokot. Kula. Mati. Mboten cah Digdaya. Mengkeri teng guru. Terus buta kula mondhase. Ampun gumujeng. Kowe mondhase buta. Nggih. Buta girap-girap mundur. Nah, sing keju terakhir maju pendhita tuwa. Wes ora karu-karuan pendhitane ketoke ringki cilik iki lho. Nek gelem macus ngono tengahane panas kabeh. Awake sapa? Awak kula ora wae Petro. Panas kabeh, ndrodok srirane. Nek mboten sampean sing majeng mboten rampung-rampung perkarane. Kula sumanggaken dhateng Ndara Werkudara. Wah, kaya ngopo manungsane? Wedhus. Nganti melayu kok nyampar sirah. Pedro, wonten dawuh mau piye kahanane sapenake dhewe. Matur karo turu sapenake dhewe. Pedro. Terus piye? Matur karo Werkudara. Majeng pendhita tuwa Digdaya Sekti Tamta Nirbaya Wika. Wah, edan. Muga-muga plinteng tak plinteng biasa. Bul duwer penyakit. Kok gajul aku. Iya. Sapa nandur mundur le pokoke. Mundur karo Bagong Setyaki ndelik wajabala sing tak ketapi do ndelik kabeh ya kene. Ngerti wajan Dono. Nuwun pangapunten iki janjane geger ora karo-karuan. Geger kena ngopo? Nalika semanten kula ya maju saora-orane ya kula niku wong arang kadempel ya mbelani kalih bumi wutagetih kula. Iya. Bareng dumadaan oke adya sing kula susi sanipun Prabu Jayalanggara sering negari Batasari perang rae terus nang ya perang. Barang ana sing ngene sing maju kok bawa Jawa Blawe dengan kuatin kene ampasirane. Sakit punya ngono ae. Duduk mriki panci wae wae ngosuk akeh. Wae. Wah. Wae. Wah. Mesti ngene iki. Anggere matur karo micak. Pedro. Piye? Ayo. Ajrung bayar lho ditane. Panganggo. Wah. Pripun? Omong apa kowe? Lho, wis jelas to. Prajurit sing maju niku Digdaya. Sapa prajurite? Wong tuwa. Wong tuwa piye? Wong tuwa maju kaya pendhita tuwa bareng ngoten niku. Niki dipukul ya dipukul. Rumane ngene wis. Wah, ora karo-karoan ngahanten. Ora iso ngono. Jere ya kena ning baleke seminggu.
seminggu ora dibalekke ya bareng-bareng ngono anake ya ngono niku kabeh iku jerbasine ngopi ya. Ayo kene wae nek boten ngoten niku pripun nek ora ngoten niku. Ayo ta? Ora. Wah, demit. Ngomong karo turu bola-balik. Bagong, nah. Matura, siap. Oh, nampun diganggu niku. Kesel tenan soalnya. Loh. Wis muni ta kenal pote. Matur karo turu. Nggih. Para matur ndara Werkudara. Yo. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Yo. Nalika semanten prajurit saking negari Batasarimbak maju dipun papaken Raden Setyaki. Yo. Ya Raden Wresniwira. Yo. Ya Bima Kunting. Ya Yuyudana. Yo, aku wis ngerti. Nggih. Perang rame cicis. Prajurit kok nggawa tombak, Ndara Setyaki nggawa gada. Tombak disimbal. Tung. Terus Ndara Setyaki ngepruki gada teng sirahe prajurit. Dis. Prajurit jengkrit kendang ka prajurit. Yo. Sing kedua, Yo. prajurit maju mulai. Sing maju kula kali Petro. Wow, apa yo? Asli. Prajurit kalah. Sing kalah. Prajurit Bar kuwi wonten pendhita tuwa. Buta sik ning buta sik. Buta maju kula dicokot. sing dicokot Kula mati. mboten cah digdaya. Mengkeri teng guru. Terus Buta kula mondhase. Ampun gumujeng. kowe ngemput ndase buta. Nggih. Buta girap-girap mundur. Nah, sing keju sing terakhir maju pendhita tuwa. Wes ora karu-karuan pendhitane ketoke ringki cilik niku lho, Den. Nek gelem macus ngono tengah niku panas kabeh. Awake sapa? Awak kula karo wae Petro. Panas kabeh, ndrodhok srirane. Nek mboten sampean sing majeng mboten rampung-rampung perkarane. Kula sumanggaken dhateng Ndara Werkudara. Wah, kaya ngopo manungsane? Wedhus. Nganti meng mlayu kok nyampar sirah. Petro, Wonten dawuh, Den. mau piye kahanane kok sak penake dhewe. Matur karo turu sapenake dhewe. Petro. Terus piye? Matur Ndara Werkudara. Majeng pendhita tuwa digdaya sekti tamta nirbaya wikala. Wah, edan. Munggo gawa plinteng tak plinteng diase. Bulduwer to. Penyakit to. Lah kok gajul aku. Iya, iya, iya. Sapa nandur ngunduh le pokoke.